Wilujeng pepanggihan Sutresna Budaya, pripun kabaripun? Mugi-mugi kados padatan, sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu, lan seger tanpa dokter. Ing kalodhan menika, kula badhe maosaken crita cekak kanthi ira-iraan Martobat wis kliwat. Kaserat dening Sugiarto B. Darmawan. Kapethik saking kulawarti Joko Lodang nomor 303 12 Desember 2013. Sutresna Budaya, monggo sugeng midhangetaken. Kaya dina wingine lan wingine maneh. Uripe dirasa-rasakake sangsaya rekoso. Saben esuk tangi turu, apa dene ing wayah wengi nalika arep mapan turu. Dheweke tansah gagas. Genia uripe kaya impen wae, kang cepet banget playune. Oh, apa yo ngene iki sing disebut hukum karma? Ngunduh wae pakarti kaya sing dikandhakake wong-wong tuwa kae. Batine dheweke banjur kelingan karo jaman kang wis kawuri. Nalika semana dheweke pancen mung tansah gawe susahe wong tuane. Disekolahake tekan SMP, sidane ora tutuk. Amarga saben dina mung bolos, ora karuan tanjane. Pungkasane banjur diwetokake saka sekolahane. Golek sekolah liya ya bisa, nanging penyakite ora ilang. Bolos ngentekake duit SPP lan malah wani yang-yangan. Usanane ya ditokake meneh. Bola-bali nganti bapake judeg. Bapake ora kepengin dheweke dadi pengangguran. Mula banjur ditukokake sepeda motor ing pangajab bisa kanggo wirawiri dagang apa ngojek. Nanging lagi setahun, sepeda motor mau wis amblas didol. Lan duit pawitan kanggo dagang uga gusis. Kabeh momong kanggo mburu kesenengane. Main kertu, ngombe, lan medok ing lokalisasi PSK. Wong tuane mesti wae judeg marang kelakuane mau. Nganti banjur ditakokake marang wong pinter lan dikandhani supaya dheweke dirabekake wae. Tenan, sakwise oleh bojo, dheweke dadi kerasan ana omah. Nanging kuwi watara mung setahun wae. Amarga sakwise kuwi gendenge kumat meneh. Bojone wis ora diurus. Pungkasane banjur njaluk pegat lan mulih nyanggone wong tuane dhewe. Gendenge sangsaya dadi. Malah dheweke wis wani nyolong duwite bapakne lan adol kalunge simboke bareng. Kari dhewe nyolong sertifikat sawah. Banjur digadhekake nganti yutan kanggo sangu minggat menyang Jakarta. Meh 5 tahun kepungkur, dheweke kelayapan ing kutha metropolitan. Lan pagaweane mung seneng-seneng. Mesti wae arepa akeh sangune. Ya suwe-suwe entek dadal. Sidane mulih dadi kere. Untunge dheweke anak ontang-anting. Mula tekane isih dikukup dening wong tuane. Malah disubya-subya kaya anak kang wis ilang bali mulih meneh. Nanging gendenge ora mari. Wong tuane mung iso ngelus dodo. Let setahun simboke mati. Sakwise kuwi, taun candhake bapakne genti nyusul. Sakwise iku, dheweke lagi krasa kepriye rekasane ditinggal mati wong tuwa. Sedulur-sedulure wong tuane pancen akeh. Nanging siji-sijia
ora ana sing gelem cawe-cawe aweh pitutur. Kabeh padha bisu. Sajake wis jengkel awit wis padha ngerteni watake kang ora becik iku. Setan kuwi menawa wis kasil nguasani atine manungsa. Arepa dikaya ngapa, pancen angel kanggo ngilangake. Setahun sakwise wong tuane sak kloron mati, sawah sak pathok didol separo. Atine senenge ora jamak, nyekel duit nganti puluhan yuta. Rina wengi gaweane mung seneng-seneng, main kartu, jajan sarwa enak, menyang lokalisasi, ngumbar hawa nafsu. Sak luwe mung turu ora gagas piye carane golek duit. Ora nganti 2 tahun, duit oleh adol sawah setengah pathok wis amblas. Sawah tinggalane wong tuane sing kari setengah didol meneh. Duit mayuta-yuta sing ditampa durung nganti setahun wis entek gusis. Kanggo seneng-seneng rina wengi. Bareng kentekan duit, atine bingung meneh. Amarga ora bisa seneng-seneng. Sidane lemah pemahan sing nalika wong tuane isih tansah resik lan kebak tanduran maneka werna kuwi. Kato didol pisan. Mung lemah sing dideki omah sing ora didol. Rencana duwite arep dienggo buka warung cilik-cilikan. Nanging bareng buka warung mung bisa mlaku watara setengah tahunan. Kentekan pawitan amarga menawa oleh badhe sithik katut ing meja ceki, dadine ora bisa kulaan meneh. Lan suwe-suwe barang dagangane entek. Kentekan duit lan ora bisa ngujo kesenengane. Dadekake dheweke saya nekat. Papan pomahan sing mung kari 200 meter. Sidane ya didol. Yen mung bab turu, harak bisa turu nggone kanca-kanca main. Ngono pikire. Lan tenan. Sidane dheweke sida dadi gelandangan sing turu sak nggon-nggon. Nalika duwite isih akeh, pancen kanca-kancane main padha seneng kanggonan. Nanging bareng duwite entek, siji mbaka siji kanca-kancane mau padha ngedohi. Lan ora ana meneh sing gelem dijaluki tulung. Dheweke saiki mung bisa denger-denger ing emperan toko. Lambene krasa garing lan wetenge krasa perih amarga luwe. Lagi saiki dheweke ngrasakake ngelak lan luwe sing kaya mangkene. Makler dheweke bisa turu sedhela. Kaya ngapa bungae bareng weruh ana ingkung pitik kang diselehake ana tengah tumpang sega sing anget kebul-kebul. Aduh, ing cedhake uga ana wedang kopi kesenengane. Dheweke enggal-enggal nyaut ingkung mau. Nanging ora ngerti sangkan parane. Dumadekan ana kirik sing ngrayah ingkunge. Dheweke bengok-bengok karo nyekeli wetenge sing tambah perih. Usanane dheweke gregapan lan banjur tangi. Jebule mung ngimpi. Hawane sangsaya atis. Dheweke ngira wis tengah wengi. Mung ana pit montor 1-2 sing liwat dalan gedhe ngarepe. Dheweke nuli krengkang-krengkang tangi. Kanthi weteng perih lan lambe garing. Sikile dipeksa jumangkah. Ing pojok pasar, dheweke weruh kere sing lagi ceker-ceker ana pawuhan. Ambune ora karuan. Apa aku bakal dadi kere kaya iku? Sambate sakjroning batin. Oh bapak, simbok, apuranen aku. Saiki aku dadi kaya ngene amarga tingkahku dhewe. Saiki anakmu rekoso uripe. Batine meneh karo ngusapi eluh sing deleweran ing pipine. Bareng dadi gelandangan.
dheweke lagi kelingan marang wong tuane. Nanging kabeh mau wis kebacut, ora ana gunane digetuni. Dheweke terus mlaku kepengin golek pangan. Nanging ana ngendi dununge? Ing pojok kampung dheweke weruh ana warung wedang. Nanging dheweke tidak arep nyedhaki. Amarga wingi bengi nalika nyedhaki warung wedang kaya iku, dheweke digetak sing duwe warung dikon lunga. Apa ngemis wae? Ah, aku ora bakal ngemis, batine menging. Nanging priying weteng sangsaya dadi. Saiki dheweke mlebu gang cilik. Wis meh ora kuat mlaku meneh. Sikile sangsaya gemeter. Dumadakan dheweke weruh ana sepeda jengki ana emperan sawijining omah. Dheweke mandheg sedhela. Lingak-linguk nonton swasana sepi. Ora ana prabawane wong. Pit kuwi bisa tak dol sesuk, batine. Alon sikile jumangkah menyang emperan mau. Sepeda mau enggal-enggal dicandak, nanging dumadakan ana kirek gedhe nyander-nyander ing cedhake. Enggal-enggal dheweke mlayu gendring. Wis ora mikir sepeda jengki mau. Nanging kirek mau terus jegok nyander-nyander karo ngoyak. Banjur lawange omah mengo. Urus sepedane sing ana emperan ana sing nyolong. Sing di omah kekitrang bengok-bengok swara. Maling, maling, maling. Ora let suwe, dheweke wis dikepung dening puluhan wong. Sirahe krasa mubeng nalika ana gebuk sak lengen kantem pilingane. Durung entek mumete, awake diantem saka kiwa tengen. Pusana ambruk klenger. Diobong wae, diobong wae. Lama-lama dheweke krungu pambengoke wong-wong mau. Mung sawetara detik, dheweke krasa awake teles kebes. Gandane bensin nyegrak irunge. Atine kari sak menir. Cuthel.